Terus petugas hukumnya kaya asu. Polisi, terus jaksa, hakim ya kaya asu kabeh. Diralat ora kabeh. Ana sing pejabat isi bersih dan berwibawa. 100. Ya. Sipate asu piye? Sipate asu kuwi jajal deloken. Asu kae nek mlaku di tengah dalan apaan ana? Ndase kuwi lempeng, ora ndase mesti mengo ngene. Nah. Ngerti apa ora? Jadi petugas hukum kuwi ora tuwajuh, ora tumanina anggone njejekake hukum, ning malah sing rusak hukum di negara kita justru orang-orang yang ahli dalam bidang hukum. Jajal. Apa jajal Pingji dadekno hakim, apa kelakon ngrusak? Apa Pingji tahu dadi hakim? Hakim garis. Hakim garis. Ya. Ning ora kabeh ya rek. Lah iya, lah sipate ngasu kuwi nek ana tai mesti mandeg diingus-ingus. Iya. Lah sipate ngasu meneh nek arep nguyuh mesti nah ngene iki sikile dijunjung siji. Apa ana to? Ketua Biro Pembinaan Spiritual sebuah partai. Lah kok manglik dadi bintang film porno. Lah ngene iki di handphone. Jan aku yo alhamdulillah. Ora sadata tuku video porno. Goleki video porno Indonesia kangelan kok jebulane Maria Eva. Wah, jan. Wah, susune, Tru. Hah? Terus kayak pejabatnya saiki dipecat. Mergane izin apa mergane kleru? Ora, sing tersinggung ketua partene. Nah ngopo? Apa mergane dheweke mencemarkan partai? Ora. Mergane apa? Tersinggung Yusuf Kala. Lah ngopo? Lah wonge gedhe kok peline cilik lah. Kurang ajar. Masya Allah. Apa ora ana bahasa liyane saliyane kuwi reng? Ora ana, tenan. Kuwi lek barake wong wedok kuwi bahasa Arab. Apa? Torik ya truku turukun. Nah. Oh iya ya. Tegese piro-piro dalan, ya dalan uyuh, ya dalan bocah. Oh iya ya ya. Aku coblok kok, ora tak tedeng aling-aling. Pengalaman membuktikan. Program keluarga berencana gagal karena bidanya tidak mau terang-terangan. Apa? Zaman kondom tak ceritani. Ana bidan jenenge Romiati. Ora mantan bojomu. Lah dheweke iki ana wong lanang. Jenenge Gondo, gawene tukang gambang. Kayak wis sepuh mosok pasang kondom. Dekne iki tau lho, Truk. Piye? Dekne ra cilik to. Heeh. Kondome kegeden. Lah terus mosok nggarap bojone ngene iki sakbare kaya ngono ki rak mrekecet to. Mrekecet ki apa? Cilik. Iya. Mosok dibedol kondome kering. Akhire, njaluk tulung sing ngendang kon jogotke. Kowe iki asu tenanane jan. Aja saru-saru. Ngene, Gong. Sing jenenge wayang kuwi pegelaran baik dan buruk. Ngerti? Kayak mau menggelarkan Arjuna Sasrabau, menggelarkan Dasamuka. Dalang itu menggelarkan elek karo becik. Iya. Ibarate semut senengane gula. Laler senengane telek. Nah, tatkalane dalang nyuguhke telek sing dadi semut cangkeme menengo rasa gamblek. Kembali ke tempat. Makasih. Bacut kereng. Lama-laman. Ya. Kuwi mau sing mau sarasata bacut ke kok saru. Aku saiki wis menep indriya. Ora kena ngomong saru. Wis tak plester aku. Abah Sarip ki mbiyen tau. Yen ana kiai pidato mesti nggawa sempritan. Prit. Aku matur, Bah.
Kiai Mansur Hidayat niko mesake wong lagi pidato kok disemprit. Bedake antarane kiai karo polisi. Heeh. Sinten? Nggih kula mon pengin kok. Bojone nom terus. Mau lagi adus tak inggeng kok. Adus bareng Pak kecublak, kecubluk, kecublak, kecublak. Yes. Ora, ya ora jebulane. Ya. Saiki petugas hukume iki mau. Lah, sipate ngasu kuwi senajan nang omah ana panganan daging, nang dalan ana balung mesti digaglak. Oh, iya. Sipate asu meneh sapa sing menehi luwih akeh kuwi mesti sing dibelani. Iya. Mulane hukum mawut di negara kita mergane apa? Supremasi hukum ora bakal bisa cecek tatkalane manungsa isi gelem milik marang barang kang melok kesusu keselak muluk. Iya ya Reng ya. Ora mung polisi. Yen polisi tak belani sebab Mas Sutanto Kapolri kita pernah mengatakan polisi sekarang harus bisa mereformasi diri. Tangkap anggota saya kalau ada yang menyeleweng dari tugas-tugas pokok kepolisian. Oh ngono. Mulane Abbas Arif ki nek ngaso-asoni polisi sing elek ki jan was rungoke nganti mak semrepet. Kamangka polisi kuwi wis tak kandhake nang ndi sing paling jujur ming loro. Apa? Patung polisi karo polisi tidur. Iya. Lah nek nganti lah jajal wong main jebulane mburine sing gembongi polisi. Wong main maling lawet jebulane setore nyang polisi tak blakake wae iki. Ning ora kabeh polisi sing bagus juga masih banyak. Lah dari pejabat yang bersih dan berwibawa inilah kita berharap negara kita akan bisa didandani. Ngono ya. Impossible. Ora mungkin, Reng. Apa negarane dhewe? Oh, cik. Iki rambute iki lho. Kowe sing kurang mundur ngono. Wis akeh blockinge kok piye. Kendange aji momyor kowe mengko. Ki rambut endi to? Ki rambute mbokku. Iya. Ben mengandung hikmah. Ya. Lah, kuwi terus bacutane piye, Reng? Nah, bacutane kalau polisi umpamane contoh ya. Ada sebuah kejahatan narkoba misalnya. Mas gendere mandek sik, Mas. Utut-utut sik. Narkoba dicekel polisi, cek. Nah. Diproses berkas acara pidana BAP dilemparkan ke kejaksaan. Iya. Si terpidana kuwi main uang dengan jaksa dan hakim. Sementara di polisi sudah bekerja keras, jaksa dan hakim tiba-tiba memvonis bebas tanpa syarat. Jajal. Tapi sampai saat ini tidak ada yang berani mereformasi atau mendemo kantor kejaksaan. Yen aku wis tahu. Kapan? Koran wis nyebutaken. Yo hati yo. Kajari, saya demo tak tang gelut ke Kota Tegal. Headline halaman depan Suara Merdeka. Oh ngono. Wah tak demo entek-entekan, diusir. Lah ngopo? Kalau terjadi revolusi sosial, kalau rakyat wis mulai gemes, rakyat wis mulai ora sabar. Pejabat kalau rakyat ki akeh rakyate bajingan. Asu tenanane rek. Aku ki wong misuh awake dhewe dadi ngantemi awake dhewe. Iya. Iki pejabat sing elek lho. Iya. Sing becik ya ora tau hujat. Apa meneh pejabat-pejabat sing gelem nanggap wayang. Apa meneh milih dalang entus. Nek pejabat sing gelem nanggap dalang entus berarti pejabat sing kepengin matine husnul khotimah. Oh ngono. Saiki jan komoditas non migas kuwi akeh banget, kesalahane wong liya, kesalahane partai liya diler karo partai sijine. Heeh. Ana Megawati diganti Megakarti barang. Iya.